Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah may yahdihillahu fala mudhillala wa may yudlilhu fala hadiyalah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana wa habibina Muhammadin ibn Abdillah sahibi syafa'ah wadda'i ila sabilin najah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah amma ba'dah. Wonten ngarsanipun para alim, para kiai, sesepuh dalah bini sepuh ingkang minulya, Bapak Kepala Desa Poncol Harjo dalah sedaya perangkatipun, segenap tokoh masyarakat, para rawuh sami, Bapak Ibu kaniman, adik-adik kakung sembawana putri sedaya ingkang kawula hormati. Hadirin hadirat rahimakumullah. Pengausan umum dalam rangka santunan putra putri yatim saha du'afa dahlu menika. Angka sepindah kawula aturaken dawuh panjenenganipun Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti radhiyallahu anhu. Wonten kitab Lubabun Nukul fi bayani asbabin nuzul. Bu sing semar kok mbek wong papat. Mulai sing dorak semar perawan kabeh nggih. Nggih. Masyaallah. Ini perawan Poncol Harjo kok kuandel kandel nggih perawan. Iki ana sing tuwipis ini, tapi kok kulite do ngluncung. Monggo, monggo kalih dipun rahapi, monggo. Mboten napa-napa, santai mawon Pak Bu nggih. Wis api-api anaton sing kudu ngomong nggih ngomong. Sing arep dahar nggih monggo dipun sekecakaken, sing ngresakno sare sugeng dherekaken. Sanggepen kula niki radio ngoten Pak. Iki diseni batu disetel terus muni ngoten Pak Bu nggih. Oh apik ngono. Zamanipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wonten tiyang sugi ingkang nami Abu Sufyan. Abu Sufyan niku seneng mayoran. Seneng mangan enak. Siji dina wayah mayoran prasmanan karo bolo balane. Ana anak yatim sing ngamping nok nggon ngarepan lawang wetengi ngelih kepingin diwei mangan karo Abu Sufyan. Ning karo Abu Sufyan weruh anak yatim kepingin diwei mangan ora diwei malah disentak, ditundung, dipisahi siji riwayat ditutuk nganggo tongkate Abu Sufyan. Tumurun surah Al-Yatim. Ara'aitallazi yukadzibu biddin fadzalikallazi yad'u
Uliyatib. Biasane suarane kula niku apik lho biasane. Wingi bar kujanan kok Bojonegoro kok rada metu serake. Nyuwun ngapunten Pak Guke. Biasane serak ngeten iki nek wis kesenggol wedang jeruk iku langsung jos. Lho mboten njaluk kok jarane njaluk. Mboten. Ya mok biasane ana, biasane ana. Ning umpama nek Poncol Harjo ra ana ya ya nasib lah, nasib. Ayat niki dawuhe Gusti Allah bicara wong sing agamane dianggep palsu karo Gusti Allah. Barangku nek palsu kaya iya ning jebule ora iya. Duit kok palsu ya kaya iya ning ora iya. Lah sinten wong sing agamane palsu? Fadzalika mongko utawi mengkono-mengkono alladzi yukadzibu biddin iku alladzi wong yadu'u lir kados Abu Sufyan kang ladak nyentak kasar sapa alladzi alyatima ing putra yatim. Lah siji qiraah ayat niki dipun waos fadzalikal ladzi yad'ul yatim. Nek yadu'u maknane ladak nyentak kasar, tapi nek yadahu maknane asale ninggal. Wong sing ora peduli, wong sing mbuh ora roh karo putra yatim niku agamane dianggep palsu karo Gusti Allah. Mula nek ana anak yatim kok wetenge ngeleh Pak Bu. Lho kok ora ana sing aweh mangan. Wong sak desa iso kompak dosa kabeh agamane dianggep palsu karo Gusti Allah. Nek ana anak yatim kok sampe ora iso ngaji, ra kenal agama, mergo ra ana sing nata mernahno, wong sak desa bareng-bareng melu nyangga dosane kabeh. Allah ora kersa nganggep agamane kula panjenengan. Na'udzubillah min dalik. Mula yatim niki amanah sangka Gusti Allah. Luar biasa kula panjenengan minangka gantine wong tuwa lorone putra putri yatim. Malah Al-Imamul Hasni radhiyallahu an sing aran kitab Kifayatul Akhyar ngantos dawuhno senajan putra yatim niku mboten termasuk golongan al asnafus tsamaniyah, golongan 8 sing kena ngehaki zakat. Ning kapan ana wong aweh zakat diwehno putra putri yatim hukume sah zakate. Masyaallah niki ijtihade kathah para ulama. Napa sebabe? Mergo yatim niku sak mestine uripe kecukupan sangka ghanimah. Ghanimah niku rampasan perang. Lah sahrene ten negarane kula jenengan mboten usum perang, mulane mboten wonten ghanimah. Nek ghanimah ra ana, yatim dicukupi sangka baitul mal kase negara. Ning kasunyatane negara ora patek ngatekno karo putra putri yatim. Mula zakate kula panjenengan iso sah diwehno putra putri yatim senajan putra putri yatim niku mboten termasuk golongan al asnafus tsamaniyah sing disebut wonten Al-Qur'anul Karim. Mula semangat santunan, semangat peduli kalih putra putri yatim perlu kula njenengan lestarekaken. Mugi-mugi
santunan dahulu niki dados tukule berkah manfaah linangkung ridhanipun Allah. Amin Allahumma amin. Mayasalkat ta'awad bitalaki hubbukum fil hasyad ma zalbaki wal kuriya manadikal jamil garibun bun halan ad-dawil. Allahumma shalli ala Muhammad. Wong urip nak donya niku mboten suwi lho, Pak. Sedilu. Wong Jawa ngarani bebasan wong mampir ngom. Mampir ngom. Sing diumbi apa ora ana mbinane. Iki jengene ya mampir tapi ora ngombe. Wonten kitab At-Tafsirul Munir fi Syari'ah wal Aqidah wal Manhaj karanganipun Syekh Wahbah Az-Zuhaili. Niki penting kangge nglurusaken wong-wong sing salah tampa. Jadi kula arani salah tampa mergo ndheke nampa tapi salah. Tansih matur suwun. Alhamdulillah. Cek panas. Karek rokok etok sing durung.
Kenapa kula larani salah tampa nampa tapi salah mergo ana wong sing ra seneng karo santunan model ngeten iki jebule ana sing ra seneng. Yu, kowe ndengi santunan aweh pira yu? Alah, nduk aku ra aweh. Mosok sik wong jenengan kuwi ya sugih ngono ndak ora aweh ta yu temenan lho yu. Loh, lihat ini mbak aweh lihat sampai dipamer-pamer no jundangi, disebut-sebut no speaker buanter wong ngamal ku nek pamer nduk ketara ora ikhlas lah wong ku nek ngamal pamer ora ikhlas ora bakal ditampa ora ana gunane mulane aku ora aweh iki ana wong ora aweh tapi bangga ya wong iki ambil perlu kula njenengan lurusaken. Ora kabeh pamer niku dilarang karo Gusti Allah. Nah, berarti ana pamer sing dikenakno. Pamer ning mboten dilarang. Lah pamer sing dos pundi? Bapak Ibu mau tahu ndak ini? Ayo mau tahu ndak? Mau tahu aja atau tahu banget? Ya wis tak kasih tahu. Wonten pamer sing diarani riya asy-syiar wa riya al-iqtidai. Pamer dalam rangka syiar agama sebab diumumno, sebab dirame-ramekno, melu rame syiar agamane Gusti Allah, pamer sing ngene iku hukume kenging. Waria al-iqtidai, pamer dalam rangka memberi keteladanan yang baik sehingga wong-wong do gelem nyonto sing asale ora kudu aweh saiki dadi aweh mergo ndingi disiar-siarno dirame-rameno. Lah pamer sing model ngono iku kena. Pamer sing dilarang niku riya al-munafikin, pamere wong-wong munafik. Sinten tiang-tiang munafik? Serigala berbulu domba, ular berkepala dua, orang-orang yang hanya mengatasnamakan putra-putri yatim ning tujuan pokoknya untuk alat kepentingan pribadi, propaganda memperkaya diri. Wallahu ya'lamul mufsida minal muslih. Nek menungso iso dihapusi, iso disamar no, tapi Gusti Allah ora samar. Allah Maha tahu. Ulane nek terkait ngamal kula njenengan sing rak pate ikhlas, ada satu pertanyaan. Wong sedekah akeh ning atine mboten ikhlas karo sing sedekah sithi atine iso bener-bener ikhlas niku sae sing pundi Pak Bu sing kathah tur niku wong sak donya sepakat iku ora ana sing bantah niku niki estu lho ana wongku sedekah akeh tapi atine ketok nek durung ikhlas utawa mboten ikhlas. Lah ana wong sing awake ketata lahire sithi ning atine iso ketata api bener-bener ikhlas. Sae sing pundi? Nah, sithi sing penting ikhlas. Pun. Niki kula bahas niki. Wonten kitab namine Tabyinul Haqaiq. Syarah Kanzid Daqaiq. Kitab napa, Bu? Tidak nyaut ngono. Kula baleni nggih. Nah, mangke ibu-ibu tirakno. Engko anggere ana ibu-ibu sing iso nirakno kula kok padha kula aturi hadiah. Mboten santunan tapi hadiah saking kula. Hadiahe tak opek mantu. Mangke tak entukno Pak Diku. Umure agek 83 Pak Din. Kitabe Tabyinul Haqaiq Syarah Kanzid Daqaiq. Kitab napa, Bu? Waik.
dipun terangaken wong sedekah sing akeh atine durung iso ikhlas niku tetep luwih apik dibanding sing sedekah sithik atine bener-bener ikhlas. Napa sebabe? Mergo nek ana wong sedekah sithik terus atine iso ikhlas niku pantes. Wancen awake mbek sithik mulane ikhlas. Lah nek ana wong sedekah sithik lho kok ije ora ikhlas. Lah iku sing kebangeten niku. Iku sedekah Kaji Muhyiddin sing nang TV niku. Niku kaji koplak ra kena nggih conto sing nang TV niku. Lah nek ana wong sedekah akeh kok terus atine durung iso ikhlas. Itu wajar dan manusiawi ning cetha saya akeh sedekahe saya akeh manfaati. Mergo nek ancen wong sedekah kok ngenteni atine ikhlas ya ora bakal iso sedekah akeh. Ing mongko saya akeh sing disedekahno niku saya manfaati, saya nikmat sing besok kula njenengan rasakno wonten akhirat. Menungso niku termasuk amal sing paling angel niku ikhlase. Saking angele ngantos Al-Imam As-Sirri Ad-Dhaqaq radhiyallahu anhu, angele wong ikhlas niku kaya ndeloki semut ireng sing mlaku nang ndhuwur watu ireng ing dalung wektu bengi sing peteng. Niku wong Poncol Harjo sing iso sapa. Nek semut ireng lek mlaku nang ndhuwur watu putih ngono rada-rada. Iki semut ireng nang ndhuwur watu ireng wayah bengi peteng. Ya menawa upama ana sing iso ya siji loro. Dadi nek ana wong ngamal kok atine urung iso ikhlas, niku wajar. Ning aja gara-gara atine urung ikhlas iso aweh akeh terus disithiki. Lah niku salah ten mriku. Sing leres dos pundi? Nek ancen diganjar rezeki akeh, yo ajar dadi wong lumo sedekah sing akeh. Lah selama ini paradigma berpikirnya kula njenengan sedekahku apik sing sithik, sing penting ikhlas. Mulane nek do mbangun masjid kuwi sadek suwi ra dadi-dadi. Mergo sedekah sithik sing penting ikhlas. Lah panitia butuh dana akeh kok ya ora ketemu. Ayo sekarang kita rubah. Nek ana wong ngamal ngeten. Dadi wayah kurban wingi nyembelih sapi rega 20 juta. Kon ikhlas gemblondong, kula jamin ra iso. Soale menusa. Menusa niku sing lumrah, nek tambah sugih mesti tambah medit. Sing ra trima majurene, Pak, mboten napa-napa. Kuwi nek darani kula ngolo-ngolo. Mergo ancen ana buktine. Ndek rak duwe ndedit 10.000. Ujug-ujug ana panitia santunan njaluk sumbangan 5.000. Kula percaya diweki. Padahal dite mbek 10.000. Kalong 5.000 berarti separo. Pendak dina meneh duwe dhuwit 20.000. Ana panitia pengajian haul masal njaluk sumbangan 10.000. Kula yakin diwehno. Senajan 10.000 iku separo. Ning jajal saiki jenengan sugih duwe dhuwit 400 juta, Pak. Terus panitia pembangunan masjid moro njaluk sumbangan separo. Kira-kira jenengan weh napa pikir-pikir dhisik. Lho, malah. Ndek rak duwe ya separonya. Awi bareng sugih metu medite. Lah kelangan dhuwit 20 juta kok kon terus ikhlas gemblondong sandang sanalika. Ora iso apa neh sing wedok ndek ngunen-ngunani, Pak. Di 30 ngono ku lho Pak, tukokno Honda Vario untuk wanyar gres usuk duit. Tenjane Kang mbok sembelih le wong-wong sing do glegeken. Kene sing nglumpukno sithik-sithik kok enak wong-wong sih. Lah nek carane ngitung ngono ora ana wong Islam kurban. Nyembelih tahu tempe kurbane perasaan. Tapi nek carane ngitung diwalik, Bu. Awakmu ndarak ijeh elingno. Aku untuk kue ku katok, katok tok randi apa-apa.
nguyar nguyur lunga tanda tangan ring bank ora perkara utang duit 1 juta 2 juta nggih modal mbukai. Lah saiki wis ra ndek utang kok omahe apik, wis kaji, mobil duwe, sepeda motor numpaki. Bapak jente celengan atusan lho nang nggon bank. Upama kalong 20 nggih marek ring Gusti Allah, mulyakno awake, ya anake, ya wong tuane, mbok jumbuk ganduli kene. Lah nek carane ngitung ngono, senajan atine ra ikhlas, tetep sida ngamal. Pas sapine disembelih atine urung iso ikhlas. Neng bareng sedina rong dina seminggu rong minggu suwe-suwe lali akhire ikhlas. Bukune wis tekan Lauhil Mahfudz tanggal 10 besar, neng setempele menyusul angge tekan kono tanggal 20. Ora masalah. Mergo ikhlas niku temempel nek nggone amal. Sing penting ku ana amale lah, setempele menyusul. Ndek ingi ku ya wis kepengin ikhlas, ning wancen ati ku ora gampang nata. Lah nek ngeten iki gelem terus, mangkeh taun mburi kelangan 20 juta wis rada enteng. Taun burine mulai rak patek krasa. Bareng wis ping 4, ping 5 klino, suwe-suwe kelangan duit 20 kanggo tuku sapi kurban. Kelangan duit 10 juta kanggo santunan, atine wis rak dekok. Lah niku nembe ikhlas. Merganya ikhlas niku kudu dilatih. Nek ora isno rak dilatih ora iso. Ulane yo nek ancen ana akeh ajar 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 dadi wong lomo. Mergo saya kendel sedakoh niku besok saya nikmat kula jenengan wonten akhirat. Durung tau krungu ana wong sebab kendel sedakoh terus melarat, niku durung tau krungu. Sing ana bal yazdad bal yazdad bal yazdad, malah saya tambah saya tambah saya tambah. Mulane kudu dilatih. Jadi nek pamer kulo panjenengan, ora ikhlasi kulo jenengan dengan segala kewajarannya, anjen kudu diriadoi. Coba nek corak jenengan saat niki. Ono wong sregep maca Quran, tapi lek maca iku salah-salah. Kita juwiti fasohai ghoro ibi makhroji molor modot modot molor. Jenengan sing biji niki mage. Ana wong sregep maca Quran ning salah-salah. Karo sing rak tau salah mergo rak tau maca Quran. Ayo jenengan biji, sae sing pundi, Pak? Sae sing salah jenengan kok kendel mbelani wong salah. Ayo. Nek ancen salah dalam rangka berproses untuk benar, kenapa tidak? Wong maca Quran salah dosa niku, nek iso bener disalah salah no. Lah nek ancen isane agek salah, ya aja mandek terus. Iki dina sahalaman salah 10, saesuk insyaallah salah 7. Saya suwe salah telu, alhamdulillah saya kiwi siso bener. Di ini ono santunan ku macak nue kataku, aweh 5 juta. Bohok koyok baru yo koyok keton koyok ora koyok keton koyok ora. Tapi kok alhamdulillah tak eling eling. Di emben ku aku ketak longi di 50 juta ku celeng aku ambek 45. Lah tahun ni kita aku malah di celengan sampai 70 punjulku. Aku tak aweh nek aku 7 juta. Tahun buri, lho tak apa aku duit celengan 100 punjul. Suwe-suwe niku klino. Ayo, salah gak apa-apa. Awak wis kepengin bener, ning nek ati agek salah, aja dilereni. Ibu-ibu ndek putra kali sing barep niki seru gepit jan. Umbah-umbah sandangan, nyetrika nglempiti ndike. Nyapu omah, ngepel semono ambane yo ndike. Masak jenengan sudah tompo resik karek dahar yang di sing kangelan. Ning sayangi ku ngremeng dememeng ngomel ngomel lah. Lah sing adine iki lho wedok temenan alus jingklu meneng rak tau krungu suarane. Ning kon nyapu niku lho moh moh temenan. Ayo jenengan seneng sing ngomel ngomel napa sing alus? Ayo teh ngomel ngomel lah. Sing penting gelem
tantang. Yuk, nek ana sing arani santunan-santunan ngeten iki diarani dipamer-pamer niku arane ndike ben mboten apa-apa. Nek ancen diarani pamer, kula njenengan tegesaken ora kabeh pamer dilarang karo Gusti Allah. Ana pamer sing jenenge riya asy'ar, pamer dalam rangka nyar-nyar ngramekno agamane Allah, wa riya al-iktidai, pamer dalam rangka memberi keteladanan baik sehingga wong-wong do gelem nyontoh, wong-wong do gelem anut sing jane ra kudu aweh malah aweh, niku pamer sing dikenakno. Lah naudzubillah aja sampe dadi pamere wong munafik, serigala berbulu domba, ular berkepala dua. Insyaallah muga-muga Allah estu paring ridho, amin. Allahumma fikir-fikir berapakah usiamu, hitung-hitung berapa banyak amalmu, jangan kikir terhadap harta bendamu, sedekahkan untuk bekal akhiratmu. Umur itu adalah anugerah Allah, maka gunakanlah untuk beribadah. Harta benda itu karunia Allah, maka sisihkanlah untuk bersedekah.
Allahumma salli ala Muhammad. Al-Imam Sahal bin Abdullah Al-Tustari radhiyallahu anhu wonten kitab Tambihul Ghafilin. Bahasanipun ngeten. Ara'aita rajulan bil madinati ishtara di'atan bi rastaq wa huwa yuridu an yatahawwala min al madinati ila rastaq. Wong urip nak donya niku siji dina mesti mati. I gelem menusane ya mati, ora gelem ya mati. Lah wong nek wis mati niku persis kaya wong alian omah. Omahe sing donya niki ditinggal terus alian nenggoni omahe wonten alam barzakh. Akhirat ono sing omahe niku wapi mergo kedadian saka taman swarga isine nikmat sekeh nikmat bunga ning ya ono sing no alam barzah niku nemu blumbang uwambu jeru isine siksa sekeh siksa. Lah namu nikmat utawa siksa niki gumantung oleh bangun asale nalika diganjar uripe no alam dunya. Lah sakniki kula njenengan do iso angen-angen. Wong alian omah iku nek cara akal sing waras niki. Umpama ana wong Poncol Harjo dhewe karep alian omah jadi wong mayong Jepara nggen kula. Sasi ngarep iki wong Poncol Harjo alian jadi wong Jepara. Dhewe bakale urip nok Jepara sak terusé. Nek ana wong Poncol Harjo kok arep alian jadi wong Jepara. Niku nek cara akal sing waras. Sing dibangun apik ngungkul-ngungkuli sapi-apike. Kira-kira omahe sing Poncol Harjo napa omahe sing Jepara? Jepara nggih. Nah, kula cocok niku. Lah nek ana wong Poncol Harjo arep alian dadi wong Jepara, bakale sak teruse urip nok Jepara, ning sing dibangun kok malah omahe Poncol. Entek dunya sekeh dunya bareng dunya wis entek omah Poncol jadi malah ditinggal alian ring Jepara. Nek Jepara ndek lolak ra nduwe omah. Nek ana wong model ngoten niku kira-kira jenengan narani wong koplak apa wong yakna? Yakna. Ampun. Nek ngono wong sakniki kuwatah sing doyaknah yaknah iku kan. Mergo ngerti bakale mati. Tapi nek mbangun omahe donya sing arep ditinggal entek piro ditotoi. Ora trimo atusan juta bahkan ana sing tek miliaran nek mbangun omah donya. Tapi giliran mbangun omahe sing no akhirat dirasa lunga ring swalayan nggawa dhuwit 200.000. Mbok yo, dhuwit 200 iki dina kula entuk apa? Kaya mbek sithik nek lunga ring swalayan nggo dhuwit 200.000 kaya sithik. Tapi nek ngleboni kota amal jariah 5.000 kaya kamban kok. Lho, nggih napa nggih? Kaya abut. Nuduhno nek ancen dheweh seneng mbangun omahe donya tinimbang bangun omahe akhirat. Bu jujur jenengan nek dalem do duwe sayap pinten? Kathah. 3 lemari ana nggih.
Nggih, lho ngono ku kok ana model anyar metu ra didit mindring kelakon nek urusan saya. Lah, jenengan nukoni saya api-api ku bener-bener dinggo pendak nek mlebu kamar ben bapak ngeti bungah terus semangat napa sing kathah pendak nek lunga buo? Ngobuo. Lah terus sing jenengan engkek iku bener bojone apa matokane sing digawe? Kula kadang sampai ngelus dodok iya ya. Tak butan batin wong wedok-wedok iku nek lunga buah sayake do api-api. Wangi-wangi, do toto ayu-ayu. Lah kok kula diwaduli wong lanang-lanang nene nek mlebu kamar iku malah nggo daster suwek. Raup bawang mentah lek ambune ku minyak kayu putih mbek remason. Lah wong lanang rak ngedrop iku lek piye aturane ngono. Nek rukoh gadah pinten Bu? Kok kathahku bakul tenengan. Pinten rukoke pinten? 3. Lah bandingno sakniki. Kenapa nek saya kok cawisane telung lemari, nek rukoh telu, padahal rukoh niku sing bakal dadi seksi salat lho. Sing mbelani salate jenengan iso munggah tekan derajat keluhuran niku rukoh, mestine saya akeh rukoe, niku saya akeh seksine, saya ditampa salate. Ning rukoh telu wis kumut-kumut ku modele dombe mantuku, mergo urusan akhirat iku ora patek dipentingno. Nggih napa nggih? Niku penyakit kok. Bapak-bapak nyun sewu, Pak. Wong lanang siji niku ana sing ngerokok sedina entek 2 pelat. Padahal rokok paling murah iku 10.000 lho nggih. Sing rokoke rada larang tekan 12-15.000. Kula hitung nek 2 pelat niku berarti wong lanang siji sedina niku kok dol dhuwit ora-orane 20.000 tekan 20.000. Ning sing kula gumun nek ngetokno dhuwit 20 selawe 30 kanggo tuku rokok kok bendina iso lancar. Enting rak tau mbanggok istiqomah nek kanggo tuku rokok. Bandingno karo bapak-bapak lunga Jumatan seminggu pisan nek masjid ana kotak amal mubeng swarga swarga dongi seni piro Pak? 1000. Masya Allah. Jadi sing nggih ngobong lambene 20.000 bendina, sing nggih bangun omah akhirate seminggu pisan 1000. Ngono iki dipilihno sing kulu-kulu. Iki bayangno iki 1000 iki lho nek swarga entuk apa nek bangun omah iki mbok entuk kesete mbok ora menawa ya krikil nggih pojokan niku. Niki penyakit kok. Mulane perlu kula njenengan latih. Kenapa tah kula njenengan iki nek urusan akhirat kok rasane abot. Nek dijak taat kok jawabe abot, tapi nek dijak maksiat semangat 45. Deres Quran seprapat jam nonton lambe wis kumel, tapi nek ngrasani tangga 4 jam betah lho. Yo ana apa sih? Kekane gelange soleh kaku asli ta ora. Eleh ora ndek pun. Dek, dek sore nek iso nantang pegatang ben sekarang ya Allah Gusti. Mergo napa kula njenengan iki didorong karo nepsune sehingga kekuatan lek ndorong nepsu niki ngalahno elmune kula panjenengan. Kula jenengan iki ngerti nek ngrasani ku dosa. Filosofine wong ngrasani ku rak ngelek-ngelek liyan. Drijine 5 nudingi wong liya siji, ning sing 4 mbalik nudingi awake dhewe rak rumong. Nggih napa nggih? Konon katanya kuman di seberang lautan dia tampak, tapi gajah di pelupuk mata dia tidak tampak. Mulane wonten hadis al-ghibatu asyaddu minaz zina. Dosa ngrasani niku sanggane luwih abot tinimbang zina. Masyaallah. Ning aja salah tompo lho Pak. Kulo wah iku lah ngok zina timbang rasane rada subut.
niku niku ngajine wong ngantuk niku. Ngrasani karo zina gedhe pundi dosane? Gedhe dosa zina. Niku nas ra kena dibantah. Fahisatan wa sa'a sabilan. Elek-eleke dalan niku ya wong zina. Mulane zina niku dipun dawuhna siji riwayat zina sepisan niku siksane 80 taun neraka, Pak. Iku nek ping pindho dong pira. 100 swidak taun neraka. Padahal sedina nek neraka niku padha karo 1000 taun nek donya. Ra cucuk babar blas. Enake paling 5 menit 10 menit iku ini ra konangan hansip. Ana kucing mlayu geger ribut gelak-gelak. Tapi rekasane bayangno nek sedina 1000 taun nek donya lek dukum 80 taun ngrasakno siksa. Ra cucuk enak sak klentheng ning rekoso nek akhirat ketiga rendeng. Sampai anak sing lahir sangkok zina niku diwodo. Tedak turun sing lahir sangkok zina. Wonten kitabipun Al-Imam Asy-Syarqawi radhiyallahu an. Niku dawuhno anak sing lahir sangkok zina niku umpama sampai ing tembe dadi wong alim, dadi kiai jekek, ngelmune hurduk jumah wagi, apal Quran 30 juz, makruh hukume didadekno imam salat jamaah. Artine nutbudin makruh, nek ija ana liyane aja nganggo ndike, ndike iku tedak zina. Naudzubillah min dzalik. Loh kiai ngalim ahli ibadah ndike ya ora ngerti dosa urusane wong tuane asale tapi dicacat mergo anjen zina niku termasuk dosa gedhe elek-eleke dosa senajan zaman akhir iki wis dianggep lumrah iki dina krungu prawan meteng kaya wis biasa nggih anjen wis usum gara-gara do keracunan iwak manuk niku biasa niku. Ning rasani ku sanggane malah luwih abot. Napa sebabe? Niki lah hadis tarhib. Nek ana wong tau zina, ndike gelem taubatan nasuha, kapok deko, janji ra bakal mbaleni, getuwen temenanan. Tobat karo Gusti Allah, nek ditampa tobaté dosane zina resik di ngapura karo Gusti Allah, ora kakian administrasi. Tapi nek ngrasani niku bahaya. Wong 16 RT dielek-elek kabeh. Melandang nang nggone tangga duwe gawe ngrewangi ngulek sambel sambel durung lembut, tangga 16 RT wis lembut dhisik dulek-ulek karo ndek. Wong dosa ngrasani ku nek arep tobat, sujud telung dina telung bengi sampai loe dudleweran, metu prongkolan dadi geteh legane ati, Allah ra kersa ngapura dosane lek ngrasani, nek ora gelem trutusan njaluk ngapura siji teko siji karo wong sing dirasani. Lu trutusan kok siji wong siji le sampai 16 RT ra ngungkuli calon lurah. Mulane dosa ngrasani sanggane luwih abot tinimbang dosa zina. Dikandung maksud penggian ngrasani ku aja dintengno. Sing wis yo wis, sing durung diterus-terusno. Amin Allahumma. Amin kandhane ya. Sing wis yo wis, sing durung aja. Lah wong tukul ngrasani ku sebab kegawa karo dorongan nafsu ati sing elek. Ati niku nek elek biasane awak sak kujur melu elek. Sewalike ati niku nek apik awak sak kujur melu apik. Wong anggar ati elek ya cangkeme jeplak melu elek. Mripate melek ya plerak-plerak ngerti barang sing elek. Tangane ubah ya seneng nindakno perkara sing elek. Sampai sikile jangkah ya nekani panggonan-panggonan sing elek. Dhewe nek wong atine apik, lisane ngomong apik, mripate apik, tangane ubah apik, sikile jangkah ya melu apik. Lanang wedok omah-omah kok atine padha eleke ya wis tumbuh karo tutup. Sing wedok wis kondang lambine kaya racun dunia.
Sing lanang ya ngono meneng tapi nglenggem kalem ning gembol. Watu tani ngon-ngon sapi kok jebule nek ngarit kundur suket diseni timun. Kadang nggo mulih waloh ya entuk semangka melon. Anjen ati ku nek elek ku ndodro sampe awak sakujur ya melu. Alah, mulo penting lho kula njenengan dono to ati. Ati niki iso lara, ati niki iso waras, ati niki iso mati. Nek ati wis kadung mati ya kaya jasad nek mati. Diwedenono ya ora wedi ati nek mati niku. Kaya wong wis mati sampean wedeni ya ora wedi, ana wong mati sampean gawakno clure tangi ta mboten, Pak. Wis ora nganggep. Wong ku nek kadung atine mati didoya anak yatim wis ora kego. Eleh yatim ya yatim salahe. Malah yatim disalahno. Diweden-wedeni kiai wong ning gak salat iku dosa gedhe. Dosane ngungkuli zina, ngungkuli mateni wong besok diuncalno ring jero jurang lam-lam neraka jahanam. Didu karo ula, Pak Bu. Ula siji gedhene sak gulu unta. Untune siung ting jeringih landhepe ngungkuli dom-dom-dom. Upas ula nek mlebu ring jero awak nyokot sepisan 70 taun larane ora iso ilang. Sampai mereteli sithik mboko sithik daginge wong sing dorak salat. Murah idune kiai lek nerangno. Ning ora gubris kok. Eleh kiai. Ngomong ngono kuwi ora wis biasa. Aku nek mlebu neraka ora ngejak ndek tik ribut ulah apa. Pancen ati ku nek wis mati kaya jasad sing mati diantong kono curit ora bakal wedi. Mula hati ini ki perlu kula njenengan jaga-jaga sampai mati, lara ditambakno, rusak didandakno, ten pundi nekani majelis-majelis taklim, pengaosan, majelis-majelis dzikir. Nek hati niki digawe ngaji, ati digawe dzikir, disani karo dzikrullah, insyaallah iso empuk subur. Waku nek hati ini urip ya, oh kae bener sing kae salah. Mulane wong ahli dzikir atine ngrasa adem sampai kadang jam-jaman butuh illa in ngono ku nek sing ra kenal ya ngaran-ngaran kae lu aliran sesat iku wong ra paham nek sing paham mergo ndeke melu mergo ndeke ngrasakno iso bedakno. Uang ku nek wis kadung seneng karo dzikir, dhek ngrasakno nikmate dzikir, jam-jaman dzikir ya betah. Mergo dhek ngrasakno nikmat. Dzikir iku kaya wong ngerokok lho, Pak. Iki nek wong lanang akhir rokok iso bedano. Wong ngerokok ku nek jajaran kon ngrasakno rokok sing temenan ora iso. Wong sing iso ngrasakno rokok sejati niku kudu suwe ngrokoki. Lah semono kok wong dikir iku nek sing wis suwe lek dikir, ndek iso ngrasakno nek mandi dikir, sampe ngilang kilo niku kerem nang nggon segara mahabbah sing jeneng istighraq. Jam-jaman ndek betah, mergo ngrasakno nikmat. Tapi nek wong kenale dikir rong dina, telung dina, ya urung iso. Ning aja seneng maido ngono. Wong rokok ku nek ajaran ya ya paling dinggih sebulan. Wong dhek ajaran. Tapi nek sing wis nyandu iku dinikmati sekali nyerote ana lagune. Kurang ngantep dileleti wedang kopi. Wah, tambah ngantep. Wah, nek wis ngerokok sing model ngeten iki, sampean tari. Di jenengan sarapan tapi rak ngerokok karo ngerokok ning rak sarapan milih ndi ora usah mikir do nang nek aku sing penting ngerokok rak sarapan ora majalah mergo anjen wong nek wis kadung nyandu rokok ngrasakno nikmate rokok nyandu dzikir ngrasakno nikmate dzikir nyandu ngaji yo ngrasakno nikmate ngaji. Mula wong ngaji ku diarani ngatur jiwa. Jiwa niku ati sing bangsa roh, ati sing duwe rasa, hasile ngelmu angel nek durung ketemu. Mula diarani roda merga loro tur padha. Iku wong Jawa ngarani.
Ula jarani setir mergane ora sing sedadine muntir. Mula jarani kethu merga kaya iket tapi melentu. Mula jarani katok merga nek nganggo diangkat sitok-sitok. Mula diarani garwa merga sing siji sigar sing siji dawa. Iku jenenge kiratane wong Jawa. Kira-kira ning nyata ra kena dibantah. Mula momen-momen ngaji niki perlu kula njenengan derekno mboten pendak-pendak pengaosan umum sarasan ning sing selapanan, sing rong minggu sepisan, seminggu rutinan, kadang lebar maghrib ngenteni jamaah isya, niku tetep derekno alon kelakon hasil ngelmu nyirami hati dadi lan sebabe empuk subur sehingga hati niki tetep urip gampang nampa hidayahe Gusti Allah. Amin Allahumma. Hum terbin abare nahi sakate tere bina kya wajud jemera. Gula isi, gula ingla tiru goyang dumbret tujuh sejuta agar hujayengge tohut sehi hujayengge juta. Yun kitum hiho abatum hiho zindagi abatum hiho cherebi mera dedebi mera asyik abatum hiho. Ayo versinya terserah. Nahnu monggo. Nahnu jiranun bidal harami haramil insani wal hasani. Yeah.
ala Muhammad. Al-Imam Abu Mansur radhiyallahu an wonten kitab Lisanul Arab dawuh ngeten, qadarallahu kullan minal khalqi lima alima annahu sairuna ilaihi. Kuabeh-beh ketetepan dunya niki sing hubungane kalih kula panjenengan niku sedaya dayane wis ditetepno karo Gusti Allah. Putra putri yatim ben niku mboten karep, wong tuane ora ana niku mboten karep. Ning Allah sing ngersakno. Mergancen kula lan panjenengan sedaya dadi sapa lan apane niku wis ditetepno ing dalem pestene Gusti Allah. Lah terus ikhtiare manungsa niku kanggo napa? Nah niki ana unen-unen urip niku sak derma nglakoni. Lah tek terus uang diperintah ikhtiar niku jane ikhtiar kanggo napa? Lah ngeten. Apa ikhtiare manusa niku saged ngewahi takdire Gusti Allah? Niki bicara akidah. Al-Imam Suyuti radhiyallahu an dawuhna ikhtiare manusa niku ora iso ngewahi takdire Gusti Allah. Jadi nak ono unen-unen segiat usaha kita untuk merubah takdir buruk kita, niku jane unen-unen ni wong Mu'tazilah. Mergo ikhtiar karo peparinge Gusti Allah niku selawase mboten ketemu. Kaya kabel mik niki lho Pak. Ketoke siji tapi isine niku loro, ana kabel min kabel plus ngalor ngidul runtang runtung bareng ning kabel sing jengene min karo plus niku selawase mboten ketemu. Mergo nek meso-meso ditemokno malah konslet. Ikhtiar ya ikhtiar niku perintahe Gusti Allah. Ning hasil napa mboten ikhtiar niku hak prerogatif Allah yang tidak bisa diganggu gugat. Mula pada pos masing-masing kula njenengane iki tindakno miturut apa sing wis ditetepno karo Gusti Allah. Calon lurah ana sing 5 ana sing 6. Ning kula wani jamin sing dadi mesti mbek siji. Leres mboten? Lah kebersamaan itu yang harus kita kedepankan. Mergancen kula njenengan iki ing dalem fitrahe kudu bareng-bareng. The man social of politikum. Ana wong ra duwe, mengko mesti butuh karo wong sugih. Ning wong sugih butuh wong ra duwe. Rakyat butuh pejabat, pejabat butuh rakyat. Terjadi perbedaan itu fitrah. Baik beda status, beda pendapat niku wajar. Mbah Bisri Syansuri, Mbah Wahab Hasbullah, ini tokoh-tokoh ulama sepuh kula panjenengan. Nek bicara beda pendapat, priantun loro niki iso kaya perang dunia ketiga nggih. Iki siji dina NU dalam sejarahnya niku nate bahas perkara dramben. Di dramben niki lak wonten alat-alat musik niku. Ha niku dibahas bagaimana hukumnya. Mbah Bisri dalile merekutuk niku ora ngenakno. Lah Mbah Wahab mbelani sing ngenakno. Wis ah kanggo siar.
gak apa-apa, kena duta lulik, bla bla bla. Mbah Bisri esmosi, meja itu digweder duar, wong-wong sing domu basah itu meneng kelakep. Mbah Bisri ngedor meja karo astane, Mbah Wahab mau kalah. Waduk jumeneng meja digedor malah ora karo astane, karo sukune sikil. Duar padha wanine. Wah, sing kene metu telung kecap, sing kono pitung kecap, sing kene pitung kecap, sing kono kecap-kecap. Ruhamin wong-wong dong wis bubar iki, NU bubar ya aturane. Ning aneh yang terjadi. Bareng Basul Masail rampung niku Mbah Bisri karo Mbah Wahab royoan ngladeni dahar. Niki lho. Mbah Wahab kepengin ngladeni Mbah Bisri, Mbah Bisri kepengin ngladeni Mbah Wahab. Artinya apa? Nek beda pendapat itu halal. Itu fitrah dikenakno. Tapi aja sampai terus sereati pedot silaturahim ora rukun. Lah ini yang bahaya. Mergo wong iman Islam niku nek sampai ora rukun, neng-nengan kok punjul saka telung dino, hancurlah sudah. Kuwabih amal ibadai lam tas'at lahu ila samai hasanatun. Sholate, posone, ngajine, zakate, sodakoy, muspro kabeh Allah ra kersa napa. Bahkan Kanjeng Nabi sampai sumpah, wallahi demi Allah la yajidu rihal jannah, neh kok mlebu swarga mambu gandane wae ra iso. Lah Mbah Bisri, Mbah Wahab wong ngerti. Olane moh nek medhot silaturahim neng-nengan, tapi nek beda pendapat terus boleh. Kaya perang dunia ketiga. Bahkan si jidino niku nanti kedadusan wonten tiang niku ajeng kurban. Lah sowan ten kene Mbah Bisri, "Mbah kula ajeng kurban. Mbeleh kebo apa sapi?" "Sapi, Mbah. Kula tumbas semua ageng, Mbah. Kacek wedhus kalih, kalih sing ditumbas tiang-tiang niku regane, Mbah." "Ya wis apik. Kanggo sapa?" "Kangge kula garwa tambah putrane kula 6, Mbah." "Loh, kandung wong 8?" "Nggih, Mbah, sak omah tiang 8 kok, Mbah." "Lho, sapi siji iku mok cukup kanggo wong 7. Nek ki wong 8 berarti ya kudu tambah wedhus siji." "Lho, sapine kula ageng kok, Mbah. Kacek wedhus kalih, kalih regane tiang-tiang." "Lho, masya sapimu sak gajah iku cukupe kanggo wong 7. Nek kowe wong 8 berarti ya kudu tambah wedhus siji." "Wah, lah nek laren ana sing numpak wedhus dhewean le ucul nok kono malah kula repot menjang, Mbah." "Mbok, mbok tulung dikenakno sih, Mbah." "Ya ora iso nek aku mbokan ngenakno. Mboten sah, Mbah. Ya malah ra sah nek kanggo wong 8. Anake meso-meso kalung golek kiai liya ora sanggup aku." Akhirnya terus balik kanan gerak rasido kurban. Lah mulai ditemu kalih bolo kondi kang sowan Mbah Bisri. "Wah malah wentelnya aku Mbah Bisri medeni wong." "Lah salah apa sampean?" "Aku arep kurban tuku sapi gue di batinku ya pengen tak tumpaki wong 8. Lah jare Mbah Bisri sapimu sak gajah ya rasa golek kiai liya." "Aku yang nung balik peti aku malah." "Oh, urusan ngono be Mbah Bisri ra nyambung ra gaban iki. Mbah Bisri ku cara wong dodol pokoke regane wis patok bangkrong beguguk makutha waton sandil goeng ra kena dinyang." "Lah nek urusan ngono iku aja mbek Mbah Bisri, suwano Mbah Wahab." "Lah nek Mbah Wahab ku modele rada cara wong dodol ku ana bolo ngenyang ngono kurang-kurang sithik diwehi enak. Mengko digolekno dalil-dalil sing ngenal. Wis tak sampean sowan Mbah Wahab tak jamin beres." Akhirnya terus yang niki sowan Mbah Wahab Hasbullah. "Ah, mbleh kebo apa sapi?" "Sapi, Mbah." "Tapi Mbah Bisri kok mboten ngingingaken, Mbah. Lah kene ra Mbah ora kenakno. Sapine kula setunggal, tapi wageng estu kok, Mbah. Kacek wedhus kalih. Lah kula kepengin besok kula garwa tambah putrane kula 6 iki desa numpak bareng-bareng ten mriko. Lah kula dikandani bola kok ngendikane
nek suwan kalih jenengan ini kok cara wong dodol entuk dinyang, Mbah. Tulung Mbah kula tak melu ngenyang. Sik, karepmu piye karepmu? Nggih sapine kula pun kula tumbas, kula kepengin kangge kurban lah, kangge tiang wolu wong sak omah wong wolu ben aja sampe ucul dewi-dewi, Mbah. Oh, lah nek perkara ngono mbok kon ngatur tak atur iso. Saged, Mbah, ya? Insyaallah iso. Alhamdulillah. Lah yang ngono tek padha kiyane Mbah Bisri ra iso ya, Mbah. Oh, nek Mbah Bisri ucarane nyeneng dodol ra kena dinyang. Nek aku ora kurang-kurang sithik mbek bolo tak wae, gak apa-apa. Anguk ngono Mbah aja lajak-lajak dadi kiai mari derak seneng. Ya, ya cuman ngene aku pengen ngerti anakmu kan 6. Nggih, Mbah. Sing cilik pisan iku umur pira? Wong nembe saged melampah kok Mbah umur setunggal tahun. Wah, lah iki. Iki sing dadi perkara iki malah anakmu sing cilik iki. Iki tak cethakno. Anakmu sing cilik pisan niki nek mbok kon munggah ring ndur sapi dhewe ra iso. Soale sapimu gedhe, sapimu gedhe. Lek ku ngatur ngene batinku, kowe tuku wedhus siji, nah dinggih banci anak-anakmu sing cilik. Lah engko nek anakmu wis nok dhuwur 6 sak bojomu nek perlu taleni aja sampe ucul nok kono. Iku tak atur ngono iso. Tapi make saged, Mbah. Iso, iso insyaallah iso. Nggih pun kula tumbasna pun. Mluayu ngatuk wedhus. Padahal padha wae lho niku. Jane padha wae. Cuman wong kitab sing dienggo ku ya padha ya Mbah Wahab Mbah Bisri kitabe fikih ya Al-Hawil Kabir Sarah Muhadab Al-Majmu' Raudhatul Thalibin Al-Hawasil Madaniyah Tuhfatul Muhtad Nihayah padha cuman carane ngecakno. Lah wong loro iki kondang nek Mbah Bisri ku cara kiai saiki kiai kiai ladak ngono lho modele. Cara kasare ngoten lah nek Mbah Wahab ki rada memes lek ngomong. Lah ngoten niku wong-wong do kono iki saesuk perang. Ya ini perang. Ndik iki ana wong go sapi rak ditampa Mbah Wahab. Tak tu Mbah Bisri iki ditampa Mbah Wahab kok. Ning wong do kecelik. Bareng Mbah Wahab ketemu karo Mbah Bisri malah do guyonan. Ndik iki anuk ya. Ana wong go sapi ring ngene jenengan sapi siji kok arep nggih kurban wong 8. Oh nggih, Mbah. Lah sampean tampa? Nggih kula tompong niate apik kok, Mbah. Lah sampean ndak nopo piye? Ya kula kan tumbas wedhus setunggal ta, Mbah. Lah tiange purun? Purun lah. Lu nang nggonku rak gelem tek nggone sampean iso malah gelem. Oh, anu. Putrane niku kan 6. Lah sing cilik pisan niku nembe iso mlaku. Lah kula critane anakmu sing cilik pisan nek mengkon munggah ring ndur sapi dhewe rak iso. Sapimu gedhe soalé. Tukok ana wedhus siji nanti ge banci anak-anak musim cilik. Mluayu kok tuku wedhus. Oh, lah sing mare ana bancian-bancian iku apa? Mulane terus gelem lah. Wah, sampean nek kon ngono ku andek aku tak ra iso. Ada semangat kebersamaan yang seolah tidak bisa dipisahkan. Beliau wong alim ngerti. Nek aku beda pendapat perkara hukum, perkara dalil selawase tak ladeni. Tapi nek medhot silaturahim terus aku rak rukun moh, sing rugi awakku dhewe dudu wong liya. Punjul saka telung dina aku didiskualifikasi karo Gusti Allah. Neh kok mlebu swarga, mambu ae rak bakal iso. Kanjeng Nabi sampai sumpah, wallahi demi Allah.